tahun 2026 makanya bakar-bakar gorengan. Nanti orang bakar. Lagi Pak. Gorengan. Kita unboxing pemirsa tahun baru yo. Ini apa ya, Mas? Tahun baru uang podo bakar-bakar. Rono-rono pemirsa, mae cukup nih berapa belanja. Sing penting kebutuhan omah tercukupi, nyekel duit, terus mangan gorengan, ngene wis ayem. Ambek lombok. Ya pemirsa. Soalnya anak-anak gak enak pemirsa. Mek piring nih, tolong nih mek piring nih. Iki lho kowe malah mbok enek nang ngene to, Nduk. Kita unboxing pemirsa. Mak apa, Mak? Piring. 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 Iki mau odol. Kita unboxing ya pemirsa. Odol. Sikat. Yang penting duwe stok koyo ngene pemirsa wis ayem. Ya. Nanti wih. Terus iki lho. Sabun sing murah meriah. Soalnya boros. Terus sabun cuci baju. Apa jeneng HP ini anu? Sabun cuci baju pisau. Coklat maksudnya bubuk ya pemirsa. Terus di odole. Soalnya karek sithik. Iki. Nyain, cek wae main. Yang itu kenapa le? Astagfirullah, sanlete. Wis nek wis duwe iki wis ayem. Minyak. Iki apa le, Pak? Omongan iki lho. Beneran aku. Ambek anak kok iso koyo ngono. Yo hanya mak kok ora tau. Oh, iki pemirsa, sing murah meriah. Kudu iso muter otak pemirsa. Neneng berapa mae sing diserbu mesti ngene iki. Sekalian. Loh. Untuk bonus gratis 1, beli 5 gratis 1. Tuh. Ini wis sempurna wis suwe banget soalnya mae Pak nek dijak metu ki ora gelem. Nah, iki. Tuh. Kita beli buah biar awet sekali keluar. Terus kayak ini pemirsa yo. Kita masuk lagi. Iki karek. Iki mang mak iki mubeng-mubeng goleki sabun batang gak enek. Karepku ape tak oplos karo iki pemirsa ben awet. Iki sikat gigiku ini. Pak siji. Aku sing warna. Aku gak usah, aku sik wae mae sik apik. Oh, iki kaya ngene. Iki karek iku pemirsa engko nek duwe rezeki meneh genti golek stok sing ning dapur pemirsa. Iki kan khusus sing buat bersih-bersih. Iki apa ini? Kotoran istilahnya ngono. Kok nek enek rezeki meneh ganti dapur kaya brambang bawang lombok. Ikan gereh, ikan asin, teri, kaya ngono pemirsa. Ben darah tinggi yo. Mangane men pedo balur pemirsa. Wis kaya ngene ya. Reseke ndi? Iki kok didekek glodok yo. Wis tak pindah kene sik pemirsa nanti dimasukkan. Disimpen dulu. Ini mau tak rentang. Di sini mau 6 ya. Mau 6 ya. Saya ini. Engko tak lebokan yang kami angku iki. Oh, sesuk. Berarti kok dicoba-coba. Ya. Ora meneng sik kok malah. Mangan sik mangan. Kayak sik tambah ta. Coba ambune suweger. Iki sing jeruk. Jeruk karo stroberi. Iki jerene Pak E dingku kramas. Masuk karo apa? Wis. Kok malah. Yo wis. Wis. Mari kita makan gorengan pemirsa. Tahun baru. Tahun baru. Selamat meninggalkan tahun 2005. Terus
Terus selamat datang buat tahun baru 2006. Semoga rezekinya makin lancar, diparingi rezeki sing barokah, Selamat Hari Natal. dijauhkan dari mara bahaya. Terus diberikan kesehatan buat keluargane mak kabeh. Tidak terkecuali anak lanang sing kerja ya muga-muga dijogo karo Gusti Allah pemirsa ya. Ora edep dongane. Ya Allah sayangi Andi. Ngono kuwi ya pemirsa contone kaya ngono. Ya Allah jagalah Andi. Wis kaya ngono pemirsa. Mari kita makan. Lombek barang. Oh, anu kok ya wis ora enek kok. Embus. Dadi pangan lomboke larang dikeki. Tiga limo. Mek dhewe ning mburi. Wis tahun baru makan ote-ote, wong padha mangan ayam. Bakar sate. Aku mau jane ape bakar pemirsa, tapi gak keburu. Kayak tempe. Enak ote-ote. Tempe. Suwi ora metu ya metu pisan enak pemirsa ning jaba roh reno-reno. Wes aku. Yo, gudi ini yo. Gudi. Bus. Apa iya le? Tempe iki. Tepan dawane. Beda. Yo. Buah kayak Iku aku sedih. wong tau bedai. Aku belum lembak tak ada seperti Duwi mang heran pemirsa. Dapat hadiah melongo, dipikire harta karun. dipreng. Dan boneka. Sambil aja yo. Aku romangan yo, pantesan rasane pelola. Wah, Tidak doyan aku. Apa enggak ya? Tidak doyan aku. Tombol beda. pedes Pak tuwek. Ijek ora wis jajan kuwi. Ini mau tuh cek. Yes, gudi. Mone berapa kan mek jajan kok mek jajan koyo ngene. Lali kira tak idak wae. Dah, nang ketocok. Mantur-mantur ngene. Iki udah bas ya. Dadi mlentu neh, Pak. Nanti aja menjualnya. Mas tiba-tiba sih ketoke. Mungkin ini mati gini, tidak rosok kan. Tidak rosok bukunya. Bukunya yang mangkuk. Bukunya Pak Eris Tempene mata. yo wis adem yo. Adem. Bukunya Pak Eris mata. Ndi? Tak penyetain. Udah tangan rusak kuwi kok iso mangan kok iso. Oh, dilapno aku. Bukan seperti terang. Ya Allah, aku wes warak. Ya Allah, ya wis renen sek. Weh, Emang mana? wes. Pantes. Wis pantes. Mak kok mangan.
Mandi awan. Awan. Oh, Sore ya. tapi makan ngaji mana sih ya? Ya lali aku. Itu ya. Aku main mandi awan tok. Udah muni aja mangan, gak usah mangan dah ngono. Gak usah mangan, marah-marah. Kalau le mangan pemirsa aku jere. Gak usah mangan. Udah lemu tuh. Kadang lali pemirsa. Penuh toh. Mandi esuk yo wis. Nanti jam piro mang yo? Jam 3. Aku mana? Sampai lho Pak, sampai ngono kok. Kowe mamping telu dulu kowe. Aku loro. Kowe ping telu aku bisa. Siji loro telu. Ngono ya Pak. Lebih Wis sing kowe pemirsa. pirang dino kowe mangan kuake. Apa bukan nyemprot ki wis mangan pemirsa ya. Mulai nyemprot langsung mangan. Esok awan sore. Yo. Terus mulai ngaret mangan. Berarti emang pe papat yo. Ngong. Luah. Lah mulai ngaret sore ki mangan. Kaping loro. Esok ping telu. Esok sarapan. Awan. Apa bukan menyemprot mangan. Mulai Sarapane. nyemprot mangan. Sarapane gak dihitung. Allah, 4 kali pemirsa Coba Pak ini. tangan, Pak. Aku baru 1 kali. Pirang dino pas aku mangan kuake. Saya dapat kayak yo. Papat. Boleh Pak. Wah, kita. Mana badan lupa duit aku. Enak ya bener. Tuh di dong. Untuk sedang ditulis. Tapi enak ute-ute nih. Enak tempe. Kemudian mari adem. Orang goreng kantu, orang goreng ute-ute. Enak ute-ute nih. Kok mana mangga tuh ute-ute nih disundungi Pak, kayak kecap, kayak lombok dibakar. Tahu gorengan iki enak ngono. Tempenya. Kayak ngene iki mau ya pemirsa di tahun baru keluarga Mae bersama Pak E ke pemirsa wis berpesta makan gorengan. Berpesta pemirsa. Mae gak semangat gak nek Mas Andi marai. Nenek Mas Andi ngono ya piye neh? Sale piye? Tan. Hah? Piye? Dikit-dikitan. Dikit-dikitan pemirsa. Dadi nek gak enek Mas Andi iki piye yo HP gawe apa-apa iki gak enek sing sijine iki gak enek iki ketoke Mae gak abdol. Dadi ngenteni nek Mas Andi pulang pemirsa yo. Dadine untuk sementara wis kaya ngene. Tak tutup sak menawi videone nek salah omong tinggal laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan di tahun baru iki Mak iso tambah lancar rezekine, iso sukses. Ibaratnya rezeki iso saka ngendi wae pemirsa. Kuncine siji muga-muga awake diparingi seger waras. Sak keluarga gak enak alangan apa-apa nek nyambut gawe. Turah dipangan, turah disandang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe. Ditutul abang-abang ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.